Wah, rumput. Bibi wedokan kalah karo tumpake becak. Taran weh. Pancen kowe ayu. Aku ora bagus, ora tau atus, ambune prengus. Timbang apa iki, Pri? Halo, Mana ngendi? aku nang omah iki. Taruh ya. Ya, Loh, kok dhewe? oh dhewean iki aku. Jomblo. Zaman saiki sih jomblo. Lah pokoke dia Duwe. ndi yang Sik jagake wong liya. Ame lagi gitaran dono. yo. Oh, apa? Agak nyanyi weh. Nyanyi lagu di sapa? Rahasia. Pokoknya Ya. aneh su. Asu no. Kamu rusak. Saya Yo. ya. Bocah gendul iki lagu apa? Lah iso emang kuwi kok. Males aku gitaran karo kowe. Yo wis nek no. Docek. Men kira dok pinter. Udah, serau itu tok. Lah apa ra udut? Aku ndek iki waca status bebianku. Lah brebianmu gawe status apa? Jare wong lanang luwih ganteng ora udut. Loh, lah nyatane lah kok brebianmu ora gelem karo kowe. Lah ngono kuwi aku cek bingung. Yo dasare kowe kuwi ora ganteng. Bocah gendul